lanang seneng karo wong wedok itu ada beberapa macam. Seneng ayune enek, gur seneng suarane enek, gur seneng jogete. Mbak Dwi karo Mbak Badrisa jumeneng bareng. Ya, dikasani ya Mas Eka. Betul, kasani. Ya sepakat. Wilujeng dalu Mbak Dwi. Nggih, sebentar Mas. Nggih, wilujeng dalu Mbak Petrisa. Nggih, wilujeng dalu Mas Victor. Nggih, wajar lah. Mbak Petrisa menika semester pinten? Semester 5. 5. Jurusanipun Manajemen. Manajemen nggih. Nggih, manajemen. Memanage uang-uang. Mas Victor. Mesti pinter. Jadi cara ibu rumah tangga yang baik. Memanage uang. Betul, bejane somben sing nyanting. Iya. Jare biyen tau seneng karo Mbak Petrisa. Ayo biyen dong biyen. Berarti seneng tenan to biyen? Agak aku. Apa Mas Anu, ini lho Mas Victor. Pripun to? Wong lanang seneng karo wong wedok itu ada beberapa macam. Seneng ayune enek, gur seneng suarane enek, gur seneng jogete enek, gur seneng karaktere enek. Lah biyen iso sampean masak barangku sing jenenge ra kaya kacek sithik ora kaya obat ngono. Wis sing mbok senengi apane? Yo ora biyen ki aku lak wong sing tipikal seneng apa ya wong sing meneng. Yo meneng pendiam, halus. Ada tau halus pas ngene tipe. Iya, oh seneng. Jadi tipe wanita kesukaanmu yang pendiam. Pendiam. Nek Mbak Petrisa karakter cowok kesukaan sing piye? Cukup di sini dah. Apa senengmu sing piye? Gagah, gede, dhuwur, putih. Wah, wis sitoke ra manune ra nyenyak. Enak. Gagah gede dhuwur putih sapa to? Sapi. Lagune Pak Lasiman. Wah, Pak Lasiman ini selalu setia mengikuti baik di YouTube dan lokasi ya. Luar biasa. Pokoknya jika dijangka motor mesti nyusul. Kitir Sumilir, Mbak Kitir. Karangan Ki Gedung Siswantoro. Nah, saya jalan kaki ke diri. Yuk, coba datengnya kayak apa? Yuk. Hey, oh.
Allah